Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo-monggo pinarak-pinarak. Ini mohon ditecahi wayuhi jane. Jadi kula teng mriki badhe pindahan, Pak badhe pindah teng mriki kula iki. Aduh, kok pindah arep pindah nek. Sik, iki koyo kena Pak Isro to. Pokoknya apa? Nggih, Pak. Wis ngene. Iki syarat-syarat wis padha nggawa. Padha nggawa. Heeh. Kuwilak ini. Suarane, suara kau tu. Suara, ini budeng kau. Sangki sapa jenenge? Eh, when duit itu ranjir. Aduh, menusuk. Kau ya dewi kudu nang pamit ini. Atau habis nyawa kita di sini. Pak, mboten sios pindahan. Ketingale kok. Bukan tegorane pulen. Arteng di. Eh.